Sumber jaduka kongen mangke Mbak Abito Soan Gabiato Segang wungan sugan tirakatan katur Pangeran dan Suara Putri Woi dengan sepindah diajeng atur panglipur wong Jawa ngetokke jawane sliramu teka kudu kula nuwun mertamu kudu kula salam nggih leres ya Mas Mas Garong Garong kuwi gedhe cilik niki gareng oh gareng kula mau gantos garong ngoten ora garong mboten nggih Mas Ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng para pinara ingkang tesih lenggah. Alhamdulillah ya. Mari jejer nggih Kang Mas. Bengi iki mapan telepon Bapak Suparno Ibu Mahpiro. Nggih. Suka pare suka anggenipun bayangkari Mbak Novita Tuwi Wayuningsih. Sampun jinatul kromo Mas Bagus Riki Setiawan doa kagem pengantin Mas Manten mugi-mugi langgeng ngantos sak puputing yuswa amin ya rabbal alamin diparingi itu janah Nur Janah putra ingkang soleh putri ingkang saleh samangke sambut dayanipun ingkang mirsani para rawuh akeh lho nok sapa ta sing nggih seneng atine para tamu insyaallah ya entuk pahala saka Gusti Allah. Amin. Mula tanggaku ki susah tak senengi wingi. Heeh. Piye-piye Mas? Tanggaku susah. Tanggane jenengan susah? Tak tembangke. Oh, tak jak nyanyi. Aku tuh was deg-degan lho Mas. Ora kok iya. Tanggane susah kok disenengi ki. Ana hadise, ana dalile, sapa ta sing gawe seneng atine para tamu iso mesem lan guyu, insyaallah Allah gawe berkah kanggo. Oh nggih ngoten ya Mas. Ora disenengi sing niku mboten. Ya, tanggaku susah tak senengi rame. Iya. Jiak. Rasa des kok. Nggih. Ngaturke panglipur ingkang demek Yodi menika kathah pini sapa sing rawuh menika kathah pemuda ingkang mirsani. Pelek 6 pelek barang selindro Dik. Kali campur sari kencana wungu kencana Mas. Bloro lho Dik. 2 jam setengah. 2 jam. Sampeyan 2 jam setengah. Aku keblasuk. Keblasuk. Nggon kape. Lho jenengan keblasuk. Nggon kape-kape. Jenengan keblasuk. Wah iya dian. Kape. Diaterin apa Kang Mas? Ya sing ales lho Dik lho. Kecana kok iya. Manut barang nggih kena, nem nggih kena. Aku bebas kok. Ya sak senengmu to Mas. Aku pokoknya apa? Nyuwun pelok 6 mawon Mas Bambang. Senior guys. Seminar. Duh, ya Allah. Lah iya pemanasan guys. Kangen kutan pok pomo juga ucapan terima kasih ya Mbak Yanti Mbak terbesar dari CV Gangsar Gebilang sudah berpartisipasi. Nanti ada 2 lagu yang dipesan dengan 2 lagu yang dipesan nanti kita persiapan habis 1 lagu dari yang Mbak Yanti niki tiga putih mong sliramu kang dadi lenging ati lagi Pak Gareng swantene lho apike kados ngeten kok ora dijak blower lho. Mriki pun panen napa niki Bapak Ibu niki mriki? Dereng nggih? Astagfirullah ngene kula nggih dereng apa nggih? Ya, kula ngene jenenge sampun ngoten lho Mas. Wes lawan anggonku nunggu among tansah halaledo tokormu ki lho kok ya nyamplok ki jane penyelek apa tokor asta ra iso iya ngeling ana arak
mengki enten tenang Mas. Kula tak matur Karang Taruna. Hengeling ana ring kaladi ana kepungkur. Dik Yanti nate ngendika. Nak kondono manis bersih. Oke say, oke beb. Hasilnya aku mbok celok dik lho malah dadi sesek lho Mas. Tresna lair terus sing batin. Sugeng dalu sugeng bersani kancana bungu campur sari. Monggo Mbak Ayune langgamipun derek kewala. Ning omah atiku tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar bagus pasuryane semane saya gawe dalan pong tansah mangu-mangu sepengerti yen bisa ketemu nanging hati wis ra kuat kapan nyanding seliramu wong bagus nginang karo aduh sayang yen tak rasa saya suwe saya tresno rino wangi nandang rasa trenyo kangen iki hingga hanto jempik kompak kok Dik. kompak lho Mas gawe kok Mas Rombongan. rombongan Aku yang gumun ning ya seneng ya Dik. nggih Mersane sing ngendangi saya sih kok saya bagus saya enom. apa nggih perasaan kan biyen nggih ngoten niku kok Mas Ora iso. ket kula wit indil-indil lho pun ngeten iki Niku sambut daripun sae kendanganipun Lah, becik. nggih, becik. Piyayine nggih Sing- lembah manah. sing ora becik Sepele. Napa? Angger mendem kancane ditantangi kok ya. Sedihku ki. Jangkrik lanjut sae. lanjut kapan nanggonku bisa sesandingan Oh ela ela. Terang Ae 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 ae. Muhandem katresnan aku ampun tansah nunggu tresno iki mung kanggo Dalu para selana putri Segeng ungon, segeng tirakatan, segeng hampir sani prikadeng Campur sari, kencono, wuku Indonesia Out ah ning omah atiku tansah ngalamun hamar sing gedhe dhuwur dasar bagus
Panwon Mbak Ayu Yanti Sonia sawetara panglipur mugi pargian dalu puniki anggenipun suwan ngabiyang prikanca